arek wedok gampang golekane senajan arek wedok sing ayu rupane ditukokno bakso wis mekro irunge sir-siran karo mangan bakso mari sir-siran iso dadi bojo kondo wong tuwa terus lamaran si oleh sak minggu langsung kawinane pas rendeng-rendengan mula usume udan-udanan akeh arek enom sing repot ndoleki pacar tapi sing seneng kemanten anyar turu mengkurep sing lanang umek sing wedok pencap-pencep batine sing lanang gak iso ngempet sampai kekeran suwengitet suwe-suwe sing lanang bingung sing wedok di mancal sampai tiba keblondong sing wedok krasa lara terus tolong-tolong diparani mara tuwa dadak mlebu nang sarung namung semanten kitungan kula menawi lepat nedhi sepuro dalane iki lho didelok dhisik iku lho dalane iku lho kan iku wong digawekno dalan sing enak dalane loro keliru dalan sing situ cari arek keliru turung-turung kok awakmu pancen angel golekane angel lho omahmu sing bener ngono sing ndi omahmu sepanjang jare pindah nang Pare iya nono sepanjang mari ngono kono kene landasan pindah nang Pare nang ngene Pare tak delek nang ngene Pare jare gak ono Pare pindah nang Malang oh Malang Pare soalnya gak ono panenan pindah nang Malang nang Malang tak delek nang Malang gak ono pindah nang gone Kalimantan loh anggap mutra migrasi ya gampang nek goleki aku iya nang nggone sepanjang terus ana jembatan anyar apane jembatan niku lah ni sore lah iya jembatan sing anyar kok ngidul terus lah mari ngono menggok ngitin menggok ngetan menggok ngetan ana stasiun apane stasiun niku ni sare rel kono masa stasiun niku menggok ngidul maneh. Oh iya. Ana kolam pancing. Nah, iku rada ngetan titik. Iya. Iku lak ana jeglongan ah. Oh, apane jeglongan iki? Ini sare gombol yuyu. Sepanjang takono nggone RT 3. Telu mbok 5 iki ben. Lho ngomeh dhewe kok iso lali sih kon. RT 3 bae. RT 3. Nomor pira? 05 mbok pira? Nomor 5 iku nomor togel iku. Pokoke mbok 5 mbok 8 lebih. Nomor 82. Nomor 82. Iku takono. Pundi daleme Trubus SH? Oh, ro kabeh. Trubus SH? Ya iya. Sarjana hukum ta? Dudu. Lah SH? SH iku Shadaqallahul Azim. Oh, alah. Iku panjenengan aku. Awakmu ya dikei SH. Iya. SH cuma STW. Apa STW? Setengah tua. Masih STW tapi STNK. Apa STNK? Setengah tua ning kenceng. Iya STNK cuma awakmu duwe lara GT. Apa GT? Gatel.
Lah nek diloro gete ya dikakak. Apa dikakak? Kukur. Iya tapi kan roh akhire. Apa akhirnya? BLJ. Apa BLJ? Belenyek. Lah nek BLJ di SL. Apa SL? Salep. Pak ngomong. Ono pada pinter singkatan sih, Gus. Ya apa sih? Mulai kapan awak pinter singkatan? Ya kan senian. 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 Beye lho. Oh sembarang saiki disingkat ya. Singkat. Diminikan. Diperkecil. Oh sama diperpanjang. Ya mempercepat. Cene sembarang jane cepat. Lah ya apa? Wis rokokan, Mang. Ya wis. Apa sih rokok? Rokok ya rokok jadi citat iku. Lho singkatan kok. Singkatan. Singkatan. Singkatane rokok saben moro mesti takok. Oh iya, rokok. Wedang. Awet to dadi kadang. Oh iya. Jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Bentul. Saben pedhok mesti nutul. Lha apa nutul rokok lah nek gak duwe korean. Gak duwe korean kepengin rokok lah nutul sih. Oh nyumet iki. Lah ya apa nyumet tak ditutul. Nutul rokok iki nutul rokok. Anggo nutul. Iya. Bentul. Saben pedhok mesti nutul. Iya. Minak jinggo. Miring enak jengking monggo. Singkatan jengkinge barak. Gak apa-apa sih batase do tambah mlumah mengkurep. Banjengking rokok lho met. Rokok gak apa-apa ya? Gak apa-apa rokok. Rokokan. Gak masalah. Sih nek kapane K1 kan rewangi ngene apa? Ya gampang. Apa? Lah kathok lho lah situ. Oh iya. Nek kaloro Ya kathok kolor lho lah lho. K3. Kathok kolor komprang. K4. Kathok kolor komprang kombor. K5. Kathok kolor komprang kombor ketak. K7. Kathok kolor komprang kombor ketok kewer-kewer. Apa? Ono kewer-kewere bareng. Papat wis gopok kon sama 7. Awakmu pinter singkatan Lah are. singkatan ya pinter tapi ya gak akeh-akeh ngono. Pentil kecakot. Loro. Singkatan kok. Lah dicokot apane gak loro? Ya enggak. Ya gak ana singkatan. Ono. Apa? Penjaga telepon kecamatan kota, pentil kecakot. Iya. Andane. Lah nek singkatane susu tante. Susune bebek. Singkatan kok bebek. Yo iya. Gak singkatan. Lah apa kon susu tante? Susu tante. Sumbangan sukarela tanpa tekanan susu tante. Lah. Susu kepenek. Senep. Apa? Ono. Ono susu kepenek. Kepenek aja senep. Saya iso kano. Susunan kesejahteraan pegawai negeri susu kepenek. Iya. Iya. Lah nek saiki kon tak badhe PTT. Pegawai telekomunikasi. Telekomunikasi lha apa? Pegawene sapa? Apa kon PTT? PTT Pelembungan Toto Diet. Apa singkat kamu? PTT Diet. Pelembungan Toto Diet. Lah apa katene? Kok singkatan PTT? Udel. Ya bodong. Singkatan Ya kan singkatan udel belum akrab nang udel. ono. Apa singkatan udel? Usaha dagang ekonomi lemah udel. Iya. Anek udelmu. Udelmu dhewe. Singkatan tak muring-muring. Lu gak more-more lah wong udelmu. Lah kon iso tagak. Apa kon udelmu? Ya, usaha dagang ekonomi lemah lamu memang milik umum. Iya. Jawa Timur. Gampang tambani karo cicile apal. Iya apa awakmu aku mbadhe awakmu kok. Jatim lho. Oh iya. Jawa Tengah. Jateng lho. Jawa Barat. Jabar. Oh. Sumatera Utara. Sumut. Kalimantan Utara. Kalut. Sulawesi Utara. Sulut. Rambi Puji Utara. Rambut. Jember Utara. Lotok. Malah kon ngono blakrak-blakrak nang gone haluan luar dalam. Iya gak iso ya. Alah ya saya sungkan. Sungkan sapa? Kon luwani yang ngomong ngono. Ya wani. Mas aku jane ya wani tapi ya isin. Oh. Gak usah wedi.
Aku sing tanggung jawab. Gak usah izin. Temen ah? Iya, tak tanggung jawab. Nek dilono wong purna kon yo. Oh iya, aku sing tanggung jawab. Ya, Sing penting awakmu iso. Iso. Heeh. Rambi Puji Utara. Rambut Jember Utara. jemberut. Apa jemberut? Pak Pai jem ditapuk parut. Wes ngene kok. Wong singkatan kok belakang-belakang nang gone jember-jember kono. Wis. Saiki kok dagelane sampai jam 8 awan kok. Iya, sing tuwa pokoke. Kate lakon-lakonan. Saiki sing penting menghibur. Soale saiki kanca-kanca perlu menghibur dulur-dulur kene. Heeh. Aja lali. Mari main kene iki mbaulet maneh. Bulet yo apa nggih tangkem. Endi? Pak Darim. Kok jange kurang setahun nang ngene Pak Darim. Heeh. Darim ya singkatan. Apa? Dadari Mason. Ah sembarang kan takon nae. Wah iya sembarang kok singkat iki lho. Ini Cek. masih wong pinter nyingkat. Lho cek cepet. Oh, BG. Apa BG? Bogang. Ayo BD Bapak. Saya si Putri. Walah, cinden panggung dah. Iya. Walah, tambah kewampang. Ya apa Mang Mat? Saya si Putri. Ya wis ora. Takon, setakon sapa lagu ngene kok takon wis apa? Alah. Ngarepe tok ngarepe. Emang jarene wis seru wis iso gampang. Lali. Sa Sabun sama salep sabak sadel sakrip Padarim kan kadung mare apalane Padarim saya si putri sinden panggung datang kemari memenuhi panggilan Anda. Pak Lurah tamu kehormatan, Pak Mandor tamu istimewa, konangan Indrajit lan Pati nek Anoman ora wedi gede Jemblara iki lho. kok paling bingung sih aku keliru. Iki lho Anoman obong iku. Kok Anoman apa sih? Lah iya. Sinden panggung. Apa? Sinden panggung. Ayo sinden panggung. Lah iya. Saya si putri sinden panggung datang kemari memenuhi panggilan Anda. Pak Lurah tamu kehormatan, Mang Mandor tamu istimewa, penonton saya suka Anda, Mas Joko tamu segalanya. Keliru. Yang belum kenalkan inilah wajah dari Sumanto. Tak wong. Tak kenal no. Titip. Cisokam. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Iya. Membuang kotoran dendone 50.000. Melanggar pasar berat. Gak gampang kotor. Iya. Tadi singgan dhisik. Iya. Gak kotor. Wah, idumu ditanggap sandang panganmu apa jare wong nanggap? Ayo. Kon gak iso mangan nek gak ditanggap wong. Bener. Mbok ket sore. Dongan-dongane sing duwe gawe tak ya apa? Dongan-dongane penontone tak ya apa? Dongan-dongane panjake kon niku ya apa dadi menungso. Apa? Apa? Lho, kok sapa apa? Wong diseneni tambah nginceng. Lah yo, senene
burine, Mak. Mangane tane ana wong nyeneni ku dirungokno. Lah iya, Pak. Ana wong nyeneni gak dirungokno blas. Lah nek ana apa-apane karo budaya iki ana selamat ana terus ana sepale nek ana ngene. Apa? Kan iku tak tuturi. Lah iya, kan nuturi lo terusan lho apa? Lah dituturi masa gak krungu. Lah buri mangga. Kemburi kan tanah abab. Lho sing mburi mang gak muni ta? Ancene abab entek. Masalah met kan ku ya apa? Mbok tunggan-tungano sing nonton. Mbok tunggan-tungano penontone. Mbok tunggan-tungano sing duwe gawe. Mbok tungganno kancane. Mbok aja kon kaya ngono. Ngomongi biasa lho ngono pisan tok ae. Lah nek aku ape ngomong kon mbok selani, ape ngomong mbok selani. Lah gak ngomong-ngomong aku. Lah ngomong apa nek kon terus ngomong dhewe? Aku lah izin sik. Ngene lho, kon ambek aku kanca. Padahal kanca gak perlu kakean ngomong. Lah ngono. Padahal Iya. nek kita salah kabeh melok salah. Padahal umpamane ana kancane salah gak dibeneno termasuk salah kabeh. Padahal Kan ngelakno supali kon dhewe tambah padahalmu sak tomblok ijen. Ya gak ngono. Diatur ngomong karo kanca ngene lho, Bos, karo supali awak dhewe iki kancan aja sampe gegeran. aja kakean padahal. Nanging nek awakmu sampe gegeran kok akhire ya apa kancane awak dhewe? Nanging awak dhewe kudu tetep meningkatkan persatuan dan kesatuan. Nanging umpama awak dhewe gak gelem meningkatkan persatuan dan kesatuan, awak dhewe akhire dadi wong sing gak karo-karuan. Nanging Wah kon iku selamat terus padha wae. Nek ngomong ku sing temenan dirungokno wong nanging padahal nek kon ape ngandani kanca ya kandhanono. Wong urip nduk alam donya sing digoleki kaapian. Nek kon carane kaya ngono iku kan gak apik. Tetapi jenenge wong urip ning alam donya kudu saling silaturahmi. Suwe nek gak kepethuk sawangane kangen. Tetapi awakmu kudu ngerteni. Sapa aku sapa kon? Saiki ditanggap nang ngone laban. Tetapi aja sampe mirang-mirangno wong. Lah nek kon mirang-mirang wong berarti kon mirang-mirangno karya budaya. tetapi Apa kakean tetap ngomong kakek tetapi saya ngomong yang penting ae. Padahal padahalmu sik kantut lho. Ayo ndongakno. Ndongakno sing nontok. Sing nontok ana iringan tengen, iringan kiwa, ana sing mburi. Buri ngarep Terutama ana sing nanggak. Ndongakno. Wong biasa nek genduren bancaan mesti amin. amin. Nek aku ndongakno kon kudu menghamini. Rizq minallah, rezeki paringane Allah. Ad-dawatu biadinas wal afiyatu biadillah iki. Apa yang balik? Bapak aku ro. Maksudnya ngene lho, manusia merencanakan, Tuhan yang menentukan. Innallaha ma'as-sabiri. Lah iku apa ya? Mosok rek kon ngono gak ero rek. Karo iki. Kok kebacut temen kon gak tau sapa langgar. Lah mangkane gak tau ro iku kandhanono. Innallaha ma'as-sabiri. ya. Nek kon gak ero, ayo meneh takok Pak Mudin. Cek ngerti. Sajane aku ngerti ning saking aku ngetes awakmu. Kon ngerti aku niku. Alah, innallaha ma'as-sabirin. Iya. Orang sabar kasihane Allah. Ha wis seru kok takon. Takon kok. Wis seru. Aku ro takon kon iki gak niate aku iki nyepelno awakmu. Padahal wong iku nek gak kemeru gak keminter kan gak ono sing ngelokno. Iya, Padahal kon iso ngomong arepe takbir karo artine. padahal. Kakean padahal. Nek gak iso ngomong gak usah ngomong. Dirungokno sakmene kae. Lah iya, pancen padahal Tetapi ndongakno wong diamini sing enak.
ding dong ding dong dong ding dong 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 ding dong ding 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 dong ding dong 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 ding dong dong ding dong dong rerot. Wis buyar. Durung. Iki musike pengantar. Itu mau musik pengantar. Musik pengantar. Dong ding dong Ding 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 dong ding dong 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 ding dong ding dong ding ding dong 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 ding dong dong ding dong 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 ding dong dong ding dong dong rerot. buyar. Buyar. Durung. Dong teng. Buta-buta galak solahe lunjak-lunjak iku lek terusane cara jaman biyen. Saiki digantekno wong tujuane kanggo ndongakno sing nontok, ndongakno sing duwe gawe. Aja sampe slamet to sing duwe gawe, slamet to ludruke, slamet to panjake, slamet to sing nontok. Kedukuren sing mburi mang. Saya tak totone maneh. Selamat to. Sing nanggap ludruk, mari nanggap ludruk muga-muga slamet to sing duwe gawe, slamet to pemain, slamet to panjake, slamet to sing nonton. Kedukur. Kok Ning kedukur, ngarepe ya? iku datar, maju tengah ya datar, mburi ya datar. Lah ning ngarepe datar mbune dukur kan gak tepak. Iya. Padahal Lah, kudu sing ndek semburi. wis kabeh layahku kon nek cukup amin masa gak iso amin ngono tok gak iso. Ah, lha yo kison. Muga-muga Amin. durung umpama aku ngomong muga-muga slamet to sing nonton amin, slamet to sing duwe gawe Amin. slamet to panjake, Amin. slamet to pemaine. Amin. Deng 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 kakek. Ya, para wong musik kok amin. Durung musik amin. Rungokno. Buta-buta galak prawan kene tepak-tepak ejek sore wis macak perlu ndelok pelawak pelawake cak supali masih cilik tapi cekli ayo padha ditongakno taun ngarep munggah haji. Ngono penontone dongakno munggah haji. Buta-buta galak rondo kene tepak-tepak ejek sore kok wis macak perlu ndelok pelawak slamet pelawak slamet cak wisata wonge gagah perkoso ayo padha ditongakno sing duwe gawe besok mlebu swarga. Amin. Iya. Buta-buta galak prawan kene tepak-tepak sore kok ya wis macak perlu ndelok pelawak pelawak cak supali wonge cilik tapi cekli ayo padha didongakno besok nek kerja dadi polisi. Amin. Buta kon ku nek watuk gak usah melok. Lah pokon melok iku. Supali gak apa-apa lah awakmu. Cari giliran. Mari supali selamat. Mari selamat terus. Oh alah kon ta. Buta-buta galak prawan kene tepak-tepak kok sik sore wis macak perlu ndelok pelawak pelawak trubus pribadi omahe teko Kediri ayo padha amemuji besok nek mati dicekel polisi. Amin. Lapa tekan polisi anggap aku nyalon sepeda mundur. Buta-buta galak prawan kene tepak-tepak isih sore kok wis macak perlu ndelok pelawak trubus Wibisana pancen omahe kono ayo padha ditongakno rebut nek mati mlebu neraka. Dungakno kancane saenake dhewe. Gawe dhewe cek lega kon. Aku tak gawe buta dhewe. Gak buta galak.
Padahal jarene awak dhewe iki sak grup, sak rombongan nek kon elek jenengmu aku melok elek. Ayo pada. Gak butuh galak. Butuh apa? Butuh wakil, ana butuh terong. Lah iya. Ana butuh cakil, ana butuh rambut geni. Sing mbok senengi butuh apa? Tak gelem ku sih. Buta-buta terong. Rondo kene moblong-moblong. Lah, Apa sih? lemu lah. Moblong ayu moblong. Ngadeg pinggir embong ngenteni bakul lontong. Atiku wis condong kapan boyo tak boyong. Ya. Tak boyong nang porong tak tinggal kerja di Sraba Tuwong. Kok di Sraba Tuwong kok amin? Lah apa dari ngamin? Wis gak butuhan. Menyanyi biasa. Oh, menyanyi biasa. Nyanyi biasa. Menyanyi sing kenek digawe tombo ati. Supaya sing rungokno ya enak. Sing duwe gawe enak, enak panjake, enak pemaine. Enak sing duwe gawe, enak sing nonton. Lah, kedur maneh. Angger teko sing nonton kok kedur rek. Lagu sing wis umur. Lah, wis umur. lah, Iya, kon nang kok umur. umur. Lah lho. Oh, Kon tambah nemen kok. umum. Lagune iku wae. Lagune sapa iku? Imam S. Arifin. Enak jus. Lagune Ona Sutra. Enak ulat putra. Lagune Magic Jet. Enak Magic Tom. Medijet. Kaya Magic Z. Lah kon nang medijet. Loh salah. Magic Z. Lagune Ona Sutra. Gampang-gampangan ae. Ono lagu gampang-gampang. Ya gak ono. Lagune sing wis terkenal, ngetren. Jangan kau tutupi ya angkrek meneng apa asik kan. Baiklah para hadirin, akan kami lanjutkan, namun jangan kemana-mana, saksikan yang satu ini. Kok sore wari wis ya. Jangan kau tutupi wajahmu sayang dengan 10 jarimu. Amin. Sembarang kok amin sih. Gak iso sik met kon kene. Kade amin iki, Bos. Kon kene met krobos gak iso kene. Ngrusui tok kan iki. Kade amin kon si amin. Sembarang kok amin. Amin iku nduk Laban Wetan kono lho. Pindah. Amin Tohari. Ana wis pindah ngono lho. Ya apa mau? Jangan. Gak kon gak iso lagune anu ae. Masur. Ngono gak ada tuku nori. Apa? Apa? Tanco. Masa tambah wangi ya iki. Lagune Mangsur sing umum, Pelaminan Kelabu. Ya iku seneng aku. Apa sih? Apa kok seneng aku? Sulamin. Sulamin, Lah iki mang apa? Pelaminan Kelabu. Oh, pelaminan kelabu dari terubus kelamin. Kelamin niku lho 31 goblok. Sing metu iku sepur. Lagune Pelaminan Kelabu. Kau bagaikan rahwana
jangkrik enak rek. Durung mari kok enak. Soale gambune kok kedukuran maneh. Mencuci mencuri oh iya bener iki apa ngrusuki ae kok niku mencuri Dewi Sinta dari tangan. Oh yes. Oh, prek. Apa ngono jaketmu? Kon rangsang kuat. Nyanyi timbangane kon merangsang lagu sing ngetren ae. Jem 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 cepeng jem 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 cepeng jem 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 jem. Lagu apa jem-jem? Lagu jem-jem. Lagu Las Kecap iki lho, sing teko Meksiko, Spanyol. Las kecap. Dem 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 cepeng jem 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 jem. Bisa. Lah, apa mumet? Gak mampu. Wae. Lho gak mampu. Lho iya. Gak apatmu, Bos. Kok ada janjian aku lali? Lah iki Aku teh gak muni kok ngelokno aku. Iya iya. Lah iya. Kotor kelosor kok. Bentar. Kendangane. Tak pedang dung dung tak endang endang tak endang tak endang tak endang kendangane ngono. Pakmu. Kon bagian utang. Kok wis gak ditak. Iki lho bagian dhewe bas, kene bas. Kon iso sing ngebas. Yo. Kon gak kon gak iso tak kene lho, Mat. Enggak. Ngebas. Aku sembarang iso. Ngebas. Oh, ngebas terus ae. Kon saya ngebas, sing ngebasi lagune. Lah iso sing ngebasi? Siap? Ya. Oke. Ngebasi ya. Apa? Apa kan? Jare kok ngebasi. Lah kok ngebas apa? Sampe jare ngebasi apa? Ngebas iku ya unine nih. Ngebas ah. Iya. Lah kok tambah isi. Lah ya ngebas, padha mek istilah ngendang-ngendangi. Nah, Ngiringi. Nek ngebas yo ngebasi. Lah nek meteng. Meteng Gadek meteng. suarane gede kok. Jum tak jum Lem. Lem. Yo gelem. Kok iso jem. Ayo dak, siap. Oke. Dera sore metra ho. Triala Kodrinaka sarire wale walana jenang kadul. Lan awan-awan delok manten ditenono besok gedhe kowe dadi apa? Podang bako enak mangko ampek bako sedang tangkro engkla-engkrono arek wedok lungguhe dodok gak gawe kathok. Tak delok ketok sak bathok. Kok ngaku akhirnya nanti karena akhirnya deh Kon jamelak-melak. kamera-kamera nanti dodok tak delok ketok bapakku Ayo. Piramidariu. Triala Kodrinaka sarire wale walana kenang gadul. Dolan awan-awan delok manten ditenono besok gedhe kowe dadi apa? Podang bako enak bako ampek bako sedang dangkro engkra-engkrono arek wedok lungguhe dodok gak gawe kathok
tak delok ketok Sabata. Liyane ora. Saking apale terus kulangan mlopo nang gone Jember. Orang enak-enak nok kene. Kelakuanmu wong telu kok gak pantes kanggo contoh. Trialago tenaga sari Gak tiga Trian. Kon wis tuwa panjer wong telu kanggo tanggapan campur sari. Eling kon tak tukono dawet. Kon tak tukono es. Kon tak tukono cendol. Tanggapan kanggo meniki. Ngono jarene panjer iki. Tanggapane 3 juta. Wis tak joko. 2.990.000. Arek iki ben jare wis mate. Ngawur. Matek. Duh. Di Loh, kon di iya. Loh. Tri Jaswari. Sopo Awakmu. sih? Lho, Iki sapa iki? Karo kancane foto mangling. sapa sih Lah tengerane ana Jaswari lho. kon sapa Aku Supali. lho supali ku aku goblok kon ojo awu-awu tak kon lu oh nek gak kenal ngomong gak kenal kon iku sapa masa kon kelali mbakmu dhewe Aku iya Trobos. Trobos ku iki Oh, nek bani bosok ana. Trobos supali Trobos iki lho Oh, aku selamat. Lo, blare ku aku. selamat iki gak kon ku sapa Jaswari. Jaswari. walah Apa? sapa mang so Jaswari. walah Jaswari Jaswari bos Lali karo aku. Kan sapa mang? Jaswari Jaswari. masa kon lali Ah, jalan. Sapa mang dene? Jaswari. Oh iya ngono meneng ae. lah apa Jas Campur sarine iki tanggapan saiki rek. Foto kebangetan. Panitia wis ngenteni. Jas masih ngono masih aku ya percaya kon ketua campur sari klambimu apik jajasan celanamu anyar kopiahmu anyar kon tak kandhani Apa? umbelmu Jas Iki Dodok. Arek. Ini nek anjane kok panjer tak budal. Nek ngono kon ayo mbak aku ae lan budal Lho, dhisik. kon tak perintahi golek prek kanggo ngangkut. Preke wis dipesi kok. Lho, prek kanggo ngangkut iki lho. Ora apa prek. Prek. Kon Maksana ya. aku ya katut katut. Ngangkut jamu. tanggapannya nduk ndi Nang ini sukir, panitia sukir. omae Omahe ngono kono di Plusa Kuning. ya wis nang ngono tenono Ya,